Barange dikemasi, ojo ngasih keri. Nek keri wong lek ndadak njukuk nang Inggris. Oke lek, siap lek, iki wis do siap kabeh kok garek gowo sesuk. Kira-kira arep mampir nang negara liya sik ora lek, dolan-dolan ngono lho. Hitung-hitung liburan akhir pekan lek. Oh, dite melu sapa? Iki numpak pesawat tombok-tombok. Iki wong omah yo urung tak kirim duit. Jatahe bayar SPP malah tak bayar pesawat kok. Ya wis, aku tak balik nang kamar sik aku. Sesuk nek kerinan lek tangi. Siap lek. Loh, iki apa ambune kok badhek tenan? Oh, iki sangune saka pake minggu wingi kae, lali lek mangan aku. Kira-kira kecut apa ora ya? Nek ra kecut timbangane buang, mending go bali meneh gawe oleh-oleh. Irit, rasah dadak tuku. Wah, ya wis ah, tak turu sik, nek esuk kerinan. Jane abot ninggalke Inggris, nang piye meneh kahanan. Oh alah, ketemu bocah tengil satu ini lagi nih. Lu mau kemana lu? Mau ke sungai Amazon? Po mau melipir ke kutub utara lu? Ealah, ketemu lek kondektur meneh iki. Tak mampir nang omahe Jarjit karo Ehsan wae, lek kondektur. Ya udah, sono mencolot dari atas ini. Ora ora, lek kondektur. Oh iya, aku duwe oleh-oleh saka Inggris iki, lek kondektur. Nek arep ya monggo, nek mboten nggih mboten napa-napa. Anda memberi, saya menerima. Terima kasih sebelumnya. Tapi kok rada aneh ya ambunya. Wah, kuwi irungmu wae, lek kondektur. Ya udah, saya tak kesana dulu, saya makan dulu ya. Kok rada mblenyik-mblenyik ya? Coba setunggal ah. Nyam nyam nyam. Waduh, mules banget ini perut gua. Kruwel-kruwel tidak karuan. Janjane mau ki opo le sing mbok nehke kondektur? Sangune dhewe kae lek, lali mangan ya tak wehke to. Enake ngopi pagi, ngopak. Wis kaya bos wae, esuk-esuk wis ngopi, santai. Kan penter ngene. Ah, piye meneh njuran lek? Prei 2 minggu lak yo nglangu to lek. Ucapke alhamdulillah ala kulli hal. Wis wis, mbangane nglangut nyo mending ngirim iki ge wong do macul kae. Ning sawah mbek kulon. Sik lek, tak enteke kopine sik wae po. Wis, rasah kesuwen, engko nek do selak ngelak. Bapakmu yo melu macul nang kono, kowe nek arep melu ngombe nek ra isin. Yo isin to aku melu ngombe lek. Ra melu kerja kok melu ngombe aku lek. Lek. Yo wis, tak rono sik lek. Ya wis kono, hati-hati, matur suwun le. Nggih, siap lek, siap lek. Pak De, Pak De, niki nggih unjukane nggih, monggo sami diunjuk. Ya le, matur suwun. Rene melu ngombe. Oh, kuwi ayo rene. Lek, oleh undangan iki engko bengi bar isya. Undangan opo le? Iki lak meh 17-an to lek. Sampean oleh undangan iki. Lho, aku iki wis tuwa iki. Kok yo ijek oleh. Aku yang mau menyampaikan amanah kok lek. Kudune sing enom-enom wae lah oke to. Ya wis, insyaallah tak menyang aku engko. Le, ojo lali engko isyaan nang masjid sik sadurunge nekani undangane yo. Masalahe undangane sing saka Allah kuwi luwih penting timbangane undangan duniawi. Wah, nggih siap nek niku lek. Insyaallah jamaah kula. Ora sithik sing sadurunge Isya ki wis do tekan nggone. Kudune kan isyaan nang masjid sik jamaah, engko kek nekani undangane. Wah, nggih leres niku lek. Yo iki wis luhur yo, nang masjid sisan yo. Siap siap lek. Lek ngedum teruske bar luhuran. Kami RT 4. Kulo Max. Kulo Mat. Kulo Miki. Yo si. Kula urip. Yo jelas isih urip to, rep rep. Ah, kadang pemuda RT 4 kabeh. Nggon dhewe iki ken biyen ana lomba. Ning lomba bal-balan yo ke iki. Dadi ket biyen lomba-lomba ki ra oleh hadiah. Gevan wae. Tur warga ya ora ditariki iuran, dadi ya ora nggo biaya apa-apa. Oke lek, sing penting dhewe seneng. Ah iya, bener kuwi. Lah, iki jadwale ngon dhewe ketemu RT 2. Aku berharap ngon dhewe sing juara tur maine fair play. Nggih lek, siap lek. Nggih lek, siap lek. Sesuk jerseyne wis dadi. Persiapkan mental kalian. Siap. Lek, wektune ngemban tugas sebagai pelatih kami lek. Support kami selalu lek. Oke. Monggo monggo, jersey wis dadi iki. Penasaran iki ro jersey. Biasa ae. Aku dumet ro kowe lho, Yos. Dadi striker cah loro. Aku ro Miki dadi striker, kowe ro Max dadi back. Nah, bener kuwi. Apik ya, Rip, jersey ya, Rip. Oh, iki Max. Wekku yo ketok elegan iki. Wis, lek ndang dinggo, engko lek tak foto ke kenang-kenangan. Wis siap durung? Tak hitung ping 10 ya. Ping 10, cepret. Wah, ya urung siap, Lek. Baleni, Lek, baleni, Lek. Ngitung model apa kuwi? Ngitung sing bener, Lek Van. Ya wis, tak hitung ping 3. 1, 2, 3. Cepret. Skuad pertama RT 4, muga-muga iso angkat trofi. Ngong. Sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum lomba dimulai, saya akan membacakan beberapa peraturan. Peraturan nggih. Pertama, laki-laki yang main bola tidak boleh memakai pakaian wanita. Tidak boleh menyerupai wanita. Yang kedua, waktu adzan leren. Yang ketiga, pakaian wajib menutup aurat. Yang keempat, dilarang main judi, mabuk, dan kemaksiatan lainnya. Yang terakhir, mainnya harus fair play. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kepada Bang Jo selaku komentator. Matur suwun, Pak RW. Saya ambil alih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka pertandingan pertama. RT 1 vs RT 3. Mari, Bung, kita lihat. Starting yang dibawa oleh Coach Orlan. Diisi oleh pemain-pemain muda. Si kembar Tela Telo. Kapten Halim di tengah ditemani oleh Yanto. Dan penjaga gawang yang tak kalah fenomenal, Salim. Sementara ini dia Coach Orlan yang telah malang melintang dalam menjual mie ayam. Coach Orlan juga berharap kebiasaan meracik mie ayam dengan sukses bisa menular dalam meracik strategi di sepak bola RT 1. Sementara ini lima bintang yang dibawa oleh RT 3. Bejo di depan, lini belakang dikomandoi oleh Kapten Karib, kiri Romi dan kanan Jastro. Jastro merupakan keturunan dari Spanyol. Sementara di bawah mistar ada Rizal. Dan ini dia sosok yang menahkodai RT 3. Coach Maru yang kesehariannya sebagai belantik wedus berambisi besar jadi juara. Mari kita saksikan laga pembuka. Prit. Peluit telah ditiup oleh Bang Randy selaku algojo lapangan. Tanda dimulainya pertandingan babak pertama. Tim RT 1 mengenakan kaos biru hitam. Sementara RT 3 mengenakan jersey hijau hitam. Bola kick off dari Telo menuju Tela. Tanpa pikir panjang, Tela langsung umpan lambung ke area sisi depan. Umpan membelah lautan. Sementara di sisi lain, Bejo malah celingak-celinguk melamun. Bola mendarat mulus di kaki Telo. Romi gagal mengintersep bola dengan slidingannya. Ruang kosong tersisa untuk Telo. Yang tersisa tinggal dua pemain belakang saja. Sementara sang kapten Karib mencoba menutup pergerakan Telo. Namun naluri mencetak gol Telo terbukti dengan tendangan roket keras yang melewati Karib hingga menghujam deras sisi kiri jala Rizal. Gol! Belum genap 1 menit udah 1-0. Kembali umpan menarik dari Tela disambut meriah oleh Telo dengan jumping headernya. Bres Telo mampu menggandakan keunggulan menjadi 2-0. Wow, menarik sekali. Tim RT3 tidak mampu mengimbangi permainan. Tela sukses melewati tiga pemain belakang dan mengirim umpan lambung menarik kepada Telo. Umpan tak disia-siakan oleh Telo dengan tendangan akrobatiknya mampu menjebol gawang Rizal untuk ketiga kalinya sehingga Telo menjadi top skor sementara dengan hat-tricknya. Jantung pertahanan RT3 dibuat rapuh oleh duo striker maut ini. Duet Tela Telo yang menjadi top assist dan top skor. Jastro mencoba menempel ketat Tela, namun bola sukses mengelabuhi Jastro dan disambar langsung oleh Telo dan 4-0. Hujan gol membuat mata para penonton tidak mau merem.